Panen daun jeruk dhisik ya dulurku. Tapi ya iki susah. Nah, ini ki lur. Delok warane ya kayak ngono kuwi. Oh ya giembel ngono ki nek ngisore. Tapi ndelik-ndelik ini ki lur. Ndelik-ndelik ndelah. Ndelik-ndelik ngene-ngene iki. Pira ketokan tapi wis biyene engko tak rane ya lur. Nah, delok warane ya kayak ngene iki lur. Delok luas ya mulu-mulu kayak ngene iki. Pokok kijauan. Tanah ning Kalimantan iki jan mantep lur. Delok. Kae sing tak tuandur dik ngene iki. Malah delok to lur ngene iki. Oh iki ndelik-ndelik ini. Nah. Tapi jan sangat seneng nyawang iku lur. Ki sing karo ungu. Ngene iki laku lho lek ora nekane tekan Jawa ki ora duwe lur ngene iki. Ngene iki. Iki tapi karo ngene iki wae ra sepira akeh lur. Gak sepira gembel. Sing gembel tenan ki ya karo iki. Karo ngene iki. Nah, iki cipire lur. Cipire mulai kembang. Iki. Cipire mulai kembang. Jan kaya saruwono rono lur. Jan iki aku ki ya rong pati waras lur. Tapi ya piye meneh ya. Dituntut. Masa ya aku kongkon merenung terus di omah. Iki aku ya karo hiburan barang lur. Ya kepiye lho, iki dipangani palang. Pangani apa ki jenenge? Iki walah lur. Alhamdulillah. Iki kono wis diresiki. Tuh saruwono rono iku lur. Pak teko kono kae. Suwun dhisik ya lur, suwun dhisik.